sangka kumanyar tanpa siring Mas Mas Murukeng Langit Raring Pramudita sinaping kandhingan ulun arbuka larane gondho kinuping langening budaya luhur mereka dia tepa palupi marsudi teteping darma ing reh kautaman anenggi negari pinting kae kok adidasa purwa imbang-imbang ana tan sami kejawi amung gumalaring negari ngamarta ya Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura namun gak cari tak mau yaring brojo luhuring sanoto sadalu mangke tanor pedoti pinunggel kangkawi carito sinten ing lenggah madani negari ngamarto menikoto warnani sanoto prabu punto diwo barisan jukono deng lenggah madani dampar sinipo sangganing poro kadang Raden Aryo Werkudara Raden Janoko Raden Nakula Sadewo pinjawiander melabar sangganing para naiku samyong gantung pasisiran yayah samudra ngerok ing dedaratan jejel riel rapet pepet pipit prasasat atupan dengkul data sakleng mangke kawis ting arawi punoto agung ing Durawati sanoto Prabu Sri Bathara Kresna riwosnya linggah madaning datuloyo dadya gura pekapan ing garing noto ing amarto Prabu Puntadewa sigra ngrajani lawing kang raka Indrawati dadi kumangru jeneng mangandika ing jering kababaring lisan kapurpuri sang murbeng rat
Sretinon ning pasewaka kawarna peteng udyana miyang pancra sarwarupa Manik Nara Nara Wata Om Ano Ogro Prabanyo Kangsu Merat Kenyaring Tejo Laliwa sisiring tatip pun wimbo kekondam re Maruto Maruto Mando Mangambar Pungas Pung Agung
Mugi ngayomono marang Brojeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Amarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalan kong bombong raos sing manehipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Asong pambaginipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manehipun ing Ngaraka Indrawati. Namung kepareng ing Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing Amarta. Yayi Prabu Darma Aji. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Indrawati kawula nopun Yayi sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Ngaraka Indrawati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basa bukatura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadhi atur bekti kalawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Indrawati tampan nono. Ndak gegem dadi aki jimat. Ora liwat prayoga nunggon welenggah Kresna kakangku. Werkudara iya. Kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ngono ing Datulya Praja ing Amarta dina samengko iki. Koko Prabu. Nadane ing ngrayeng Madukara pun Janaka. Kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ing ngrayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yayi Panengah. Kula pundi nggo jimat paripindhayana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jeneng ngandika lenggah Koko Prabu Indrawati. Yayi Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun Kakang ngene Praja ing Amarta. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya kembar. Nek kula sedewa atur bekti kelawan pun Kakang ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Yayi nek kula sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iya iya kembar pinten tangsen. Kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun Kakang ana ing Brojeng Amarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadono anggen kula wantun amboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados kadang kula werda ing mestinipun Pandhawa kepareng sowan wonten negaring Indrawati krana satunggiling perkawis paripakso kula kepareng amboyongi dhateng tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Mila Koko Prabu saderengipun ingkang rayi Ngamarta ngaturaken menapa to menggah wigatosipun dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka. Mboten lega raos ing manah kula menawi dereng ngaturaken sepinten to kalepatanipun ingkang rayi kepareng paduka. Anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi Ngamarta krana klintuning patrep anggen kula wantun amboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi kula nuwun sewu mbok menawi jagat menika sampun dados paseksen bilih ing Ngaraka Indrawati menika dados pujangganing para Pandhawa. Ing Ngaraka Indrawati menika dados suwing para kadang Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun ing Ngaraka Indrawati menawi wonten pepeteng ing tumanduk wonten negari Ngamarta kula ingkang kedah saged madhangaken menawi wonten ruwet ingkang tumanduk wonten Praja Ngamarta kula ingkang kedah sagah angudari ruwet menika kala wau. Mila sampun ngantos walangati ing salebeting penggalih mboten wonten kalepatan ingkang paduka tindakaken dhateng Ngaraka Indrawati malah bombong ing tanpa pepindhan
dene sak mangke kula katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi. Enggal kula nyumurupi menapa to sababipun. Dene paduka Yayi Prabu amiji sowanipun ing Raka Indrawati. Yayi, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah wadyabala monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ing Raka Indraraka ing ngono kana dia nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma lunglung rambyang ninggang driya Berwang Candra Katawangan Sumo Ing Dyas Katu Rita Limut kapyataning Roji Kekuning bang wiseso ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka damel bombong tuwin marem miwah tentrem manahipun ingkang rayi Ngamarta ing mekaten Yayi tumunten kababarna menapa ta wigatosipun dene paduka amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawati mugi andadosna ing kawiningan estunipun boten babakan perkawis kaprajan miwah negari Ngamarta tuwin kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa babar pisan mboten namung emuti bilih paduka Kanjeng Koko Prabu menika dados pujangganing para Pandhawa mila awon menapa menawi perkawis menika kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu inggih menika lampahan ingkang sampun kelampah etanganipun sampun ngancik sapta ari ingkang sampun kepengker wonten ing madyaning dinten Sukra Kasih ingkang rayi Ngamarta nyumpena wondene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Koko Prabu kanthi ngaling ingkang rayi nalika semanten mindran saking negari Ngamarta tumuli pepanggihan kelawan Kakang Semar Badranaya lumampah tebih purukipun saking negari Ngamarta ngantos singgo prapteng gisiking samudra nalika semanten Kakang Nayanta nganti dhateng rayi Ngamarta nitih baita layaran wonten ing segara anakan dumadahan boten kanthi kanyono-nyono wonten toya bena ing nganyapu dhateng lampahing Palwa tepas jumplang punang Palwa ing rayi saged waluya nirmala temah jati wilujengaken dening pecahing Palwa ingga dumugi gisiking samudra nanging dumadakan Kakang Semar ical muspura tanpa lari bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ngamarta angupaya dhateng icalipun Kakang Semar Badranaya nanging kados menapa ta kagiyat raos ing manah kula
Koko Prabu saking katebian Kyai Lurah Semar kating aku mambanging toya saya caket papanipun Kyai Lurah Semar nyaketi dateng papan lenggahipun ingkang Rayeng Amarta nanging kados menapa elokipun dene Kakang Semar Badradaya katingal mawa cahya manter saksada lanang dene asaling cahya menika kala wau boten sanes kejawi namung saking wujuding Sang Hyang Candra ingkang pinangku dening Kakang Semar Badradaya Koko Prabu lelampahan yang mekaten menika kala wau tumrap kula namung sawijining pasumpenan ewadene elokipun nadyan wong salwangsul kula kipataken saking paningal kula sisihaken saking batos mboten saged ical parandiri tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi ngamarta tumuli sasampunipun kula tetarosan kan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun mlebet kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara sedaya sami sarujuk bilih pasumpenan menika kala wau supados paduka ingkang anyara wedhekaken duwe nanglejah werdining pasumpenan menika kala wau menapa Koko Prabu tuwin menapa gandheng cenengipun ingkang rayi kalian Kakang Semar Badranaya mugi keparengan paduka mbabarana ingkang sejati kula pitados jernyatanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika panunggalanipun Sang Hyang Bathara Suman mboten mantra-mantra lenggahing nata ing Dorawati nanging kados dene tumedhak ing Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum pepadhang tumrapipun ingkang rayipun Dharma Kusuma Koko Prabu Dorawati jagat wasisane niku Bathara Wayah Tur jagat nuwun sewu Yayi mboten nami kula menika badhe ngongasaken dhateng awak kula piyambak menika babar pisan mboten namung sedaya menika sampun prisa bilih kula menika pujangganipun para Pandhawa kula menika suwing para kadang Pandhawa mongko sareng kula timbang-timbang sareng kula petang sawanipun ing Raka Indrawati menika wonten negari Ngamarta jebul pinanggihipun namung kinen nyara wadhiaken babakan pasumpenan nuwun sewu menawi tumrap ing Raka Indrawati menika bab pasumpenan menika kula nuwun sewu menika saben jalma nglampahi saben titah ingkang tasih gumelar wonten ing jagat tasih kedunungan kulit daging menika tertentu nglampahi ingkang sinebut pasumpenan menika kala wau turta babakan pasumpenan menika nuwun sewu ngelmu ingkang ngentheng ngelmu ingkang ngandhap nanging sabab menapa perkawis menika dadak teka paduka amboyongi dhateng Raka Indrawati Kresna kakangku werku dara piye aja sok ngenthengke babakan ngelmu sing jeneng ilmu dumrapaku iki kabeh ana werdine kabeh ana pigunane nadan mung sak derma wujuding ngelmu impen nanging tumrapaku akeh para sepuh akeh para piyayi sing padha ngendikake lelakon ning menungsa ning jagat kadang kala sinasmitan wujuding pasumpenan mula aja sok gampang ngremehke lawan babagan impen Kresna kakangku didhawuhi utawa disuwun rawuh mrene ingkang wigati merdekake babagan pasumpenan impen disandhang dening barep kakangku werdine apa aja malah mbok enthengake Werkudara piye kewajibaning pun kakang kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa besok kuwi yen ta wis tumapak perang gedhe Bratayuda pun kakang kuwi bakal angemongi para Pandhawa ora kok uripe nata Ndarawati iki mengkon nglejah babagan impen lah kok epeh temen gedhoane ing ngatasé aku ki Ratu Gong Binathara mongko kabeh jagat wis padha ngerti yen ta nata Ndarawati iki titis Sang Hyang Bathara Wisnu kraya-raya pun kakang sawana negara Ngamarta lah kok min disuwuni priksa babagan impen lah apa negara Ngamarta iki kurang wong ngerti babagan pasumpenan si Adi kuwi wis tau tate ketemu karo dewamu ya kuwi Sang Ruci Bathara ngalmune Werkudara kuwi seprapat jagat wis tamat sapa ta ingkang ngukuri marang ilmune Werkudara ora ana kawruh kasampurnan panunggal sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra pangruwating dhewe kabeh wis kinukup dening Dimas Werkudara lah kok ming babakan impen kok dadak mboyong kelawan sowaning pun kakang kuwi apa ora jeneng mirang-mirangke to Yayi apa Pandhawa kuwi ora ngerti babakan werdining pasumpenan semono uga Janaka saiki aku tak takon Arjuna kuwi ya kurang apa coba Janaka tau tate dadi pendhita Janaka tau tate dadi suwijining resi mongko ya limpat ing kawruh limpat ing ilmu
nangis sabab apa ming babakan impen wae lah kedadak mboyongi kelawan pun Kakang. Ora usah dadak kakian gelem sing tanpa guna. Saiki ngene wae. Kowe ora usah dadak ngorek-orek karo alaning wong liya. Kowe ora usah dadak ngonceki karo githoke wong liya. Mung kari kowe gelem merdekake apa ora? Yen pancen kowe gelem merdekake gage werdine apa? Ning yen kowe ora gelem merdekake ndak sebut ora kok ora gelem nanging pancene kowe ora ngerti babakan pasumenan. Kowe ora ngerti werdine impen. Lho, pun ngakak ngerti. Nek ngerti rasa kakehan gunem. Gage ngendika werdine apa? Sambung ora pete apa karo Punta kakangku. Sambung ora pete apa karo Negara Ngamarta. Jagat paisane ku Bathara. Ya. Werkudara. Nggih. Mara midhangetno sabdaning pun Kakang. Kaya ngapa tak ngrungokke pangandikaning Kresna kakangku. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh Kaka Prabu. Pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau wancinipun ing dinten Sukra Kasih. Mestinipun wonten wanci, Kaka Prabu, pasumpenan kula manjing wanci ing Ndara Dasih utawi Puspa Tajem. Tegesipun impen ingkang badhe kababar dados kasunyatan. Menawi kula mekaten pasumpenan paduka menika sak mangke wonten gandeng cerengipun karo Negari Ngamarta sebab paduka Yai Prabu menika makutaning bangsa Ngamarta. Paduka menika ing mangreh Negari Ngamarta. Mila wonten madaning pasumpenan menawi paduka nyumpena babakan paduka Yai Prabu piyambak menika ateges badhe wonten sasmita ingkang tumanduk wonten Negari Ngamarta. Wondene babakan Kakang Semar menika mangke ugi mboten gandeng cenengipun kan kawontenan Negari Ngamarta. Kawontenan Praja Ngamarta Yai. Mila ingkang saking menika saking pangintenipun ing Raka Indrawati kawontenan Ngamarta menika mangke mboten badhe pisah kaliyan kawontenanipun Kakang Semar duka. Menapa ing badhe lumampah lan menapa ing badhe tumindak kula mboten saged matur mergi tasih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat Yai Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesongko. Nalindra Mekmarwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya ong kurdokuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang ong ong nalika semanten legek ing driya nate Ngamarta Prabu Darmakusuma dupi midhangan sabdanipun ing Raka Indrawati tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis dadosaken kagiyat jroning driya nate Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujana yang gantin wardu jarwa ngecong nao durung abang itu durung manding dasaring bertolong kasaru geger njobo miak ngarso tangan pengguri kok sebahan belum namu apa tuh kang dadi darunan nih orang umatan orangnya gajah merdosa kemandilan kejawi namung sewani pun itu sang saing karangka dembel nenggi putro ing karangka dembel Atma Janing lu rasa marah Bodronoyo Atma Janing lu rasa marah Bodronoyo ingkeng wuragil kilu rabagung nyerpepe pindo soto matarang anak karyo cingak kang samyo bukan
Silaniro ngajomaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto dengan terus paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sawanipun Bagong atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya jagat wayasaning ubotor wayah loro jagat mbok menawi Bagong sawan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun yayi tumuntun ngatimbal ana menapa pigatosipun Bagong dene sawan wonten Garing Amarta Koko Prabu kasekecakno ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawono pun yayi sampun mboten kirang sekeca ana kawan Bagong padha kanirarja sakpraptanira pono kawan Bagong nun amet pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu kebareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk raharjo saklakumu nering sambikala tebe saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alindra kuwi aja mung nganggo katok tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandek lapangan nggunggahke panggung mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelirok geger jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung iya Bagong nggih ngono to Bagong kasinggihan mongko gremes aku kula terus klambi kula uculi kula pepe teng mriku lah kok ora tok gawa pengkone ilang lah sampean ngijoli lho mengarep gorek sing anyar mekaten sinuwun
prayoga nonggon mulunggo sampun mboten kirang sekeca ana kawan Bagong padha rarjo sak praptamu sinuwun Darawati. Iya Bagong. Oh nggih, pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampan ana ana kawan. Kula pun dinggo jimat paribe dayanana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora sang nganggo ira. Oh nggih, anggere kebablasen kok. Datosaken kasantosaning lair batos. Iya Bagong, prayogakno ya ana kawan. Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Ono kawan Bagong Bodho Rajo saprap tamu. Ndara werku, Dara. Iya. Menujeng den bekti kula konjo. Iya, prayogakno. Nune nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datuloyo. Ing atase pono kawaning Pandhawa munggah minganggo kathok. Nek gandeng kowe pono kawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo Para Nayaka Punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nune nggih. Ada wedi kali kula, kula niku abdi kinasih. Iya, prayogakno. Nune nggih. Bagong Raharjo saprapatamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kanjeng nggih, Den. Iya, ya tak tampa pono kawan. Bagong Padha Raja saprapatamu, Bagong Padha Raja saprapatamu. Wilujeng Ndara kembar bekti kula kanjeng. Iya Bagong, pangestuku tampan ana. Iya Bagong, pangestuku tampan ana. Nune nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Atobat, obat iki ora Bagong wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu wae. Inggih. Dos pundi kabaripun? Apik, apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang randang pangan. Inggih. Adimu ora mbagek kau. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Selamat aku. Dicilekke awake ndak kena loro jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajine engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona, Bro. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus panjenengan yang ngono kuwi. Sing jeneng wanita yo jarwa dosoke wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo piyai kaku mergo wong lanang iki nek do marani Gusti Allah katon ngono ae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, wis tak aken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Pono kawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klopo. Apuren to, hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo pono kawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kali nolo gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kali Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe
sedia pribadi kali Sinuhun Prabu Puntadewa. Neng sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyen nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon, terus kula sowan. Jane ana ngopo to, Pak? Nek gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene kok rumana. Ha. Kula matur kali bapak, jane bapak iki enek ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae? Ngene ya Pak, tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak, aku ijek cilik, gareng ijek cilik, Petro ijek cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki, kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendong. Oke, bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku oke. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arepa bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayuhane bapak. Gek wis, Pak, gek ngendika. Bapak iki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tak jaluk iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayuhan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawet bapak mendel mawon. Sarang kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa mak tempiling. Lha jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel e. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok, Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingklu. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi, Ga. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momonge lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapaknya tukang momong, bapaknya itu naik gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawi bawa Nyangkrawanti Mbah Udendha. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa, uripe pancen dinggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undaan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan sak apik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-ala ning menungsa nek seneng srawung karo wong becik suwe-suwe dadi wong apik. Ngaten? Iya, Bagong. Nggih. Mula bapak niku wis biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop, lho, sama jenengi mung suwe dasa mung kaya apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang.
bapak ngomong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripalo jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayam ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngenten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ping perkara sithik kowe padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong iki, aku mung mikir kepengin bangun kahyangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kahyangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumati saka Jamrut Ermuti karo Gergene, Jamrut Jemeti karo Gergene. Ning bangun kayangan iku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan iku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae, Bagong? Siji. Tombak. Wah, apa ya lali aku. Larat. Tombak baru klindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku iki wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak korowelang. Nah, tumbak tempe karo. Korowelang korowelang. Tumbak korowelang. Payung motho. Tunggul naga. Tunggul naga kalih sijine pustaka Jamrut Putri. Ya ora notok. Wah, diagelan celmongan ning kraton. Orang ora apal Jamrut, Jamus kok Jamrut, heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Sun Prabu Puntadewa menika ingkang sepisan. Inggih menika nyuwun ngampil pusaka tiga, tumbak Korowelang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya, Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi lawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sah diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen bareng kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung Tunggul Naga, tumbak Korowelang, pustaka Jamus Jimat Limasada. Paring no marang Semar lumantar Bagong diwen Semar bangun negara Ngamarta imbane urip ana ing kayangan luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Kakang Prabu mboten nama kula arep-arep pisan naing menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula matuk miwan sarujuk Kakang Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae. Monggo paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau. Monggo Kakang Prabu paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau Kakang Prabu.
Bagong. Wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk panakawan. Ah, wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngenten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan keparang dinten iki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sak mangke mugia badhe kula boyong wonten karang kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak nggenipun bangun kayangan sinuwun yayi wonten dawuh mangke remiyen kula badhe rembakan kan Bagong nalindra mbek marwasing sang Mangyat kurdo kota kaping Hiriko sang pinarwoso ing bong Yayi, koko Prabu wonten timbalan mesinipun menawi badhe paduka tindakan menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalaring teng ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngias kan Kakang Semar kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun namung derajate ngaceplek wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta tiga cacahipun tumbak korowelang payung tunggul naga pustaka jamus yang jimat lima soto kula nuwun mapunten nadyan sedaya sampun sami pirsa bilih Semar menika dewa ngejawantah menika panitisanipun sang Hyang Bathara Ismaya nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka tiga cacahipun menika kala wau sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhah ancas gegayuhan sanes kados to upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka tiga menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahu Denda Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho yayi mak jelek atiku bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean treble Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar apa ngendikaning koko Prabu mau pancen kudu dipeto mangeriyen kula lara ati nek perkara niki sakit ati kula lha kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuhane bapak urip ana ngalam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar meneng. Wah. Sari. Wong emosi iki mboh karangan. Ana sing emosi ngene iki mboh. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yayi Prabu Darmaku semua kuwi emut kalan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan, Kres. Lho. Kok malah kurang ngajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampeyan nglarake ati kok.
Bapak Juwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pengalembono, mung netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku arep brebes milih mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka telu. Ya kuwi pusaka tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti tinggelesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titis sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha, ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong. Aja wani karo Kakang Prabu Ndarawati. Sampeyan meneng iki ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wong ora omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gaweke kethokan kuku. Werku Dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyumbles. Penyakit to. Kula diutus bapakne mergo men kepengin penjangane bapak keturutan. Ha totan piye? Totan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan nek kepengin kedunungan derajat pangkat kepengin kedunungan bondo donya. Sampean rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Walah, oh, kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, Non. Mbok yo aja kaya ngono, Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabari le opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno, ye. Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa mereka harus nesu ini? Ora mungkin aku bisa sabar. Saya ingin di sini pun. Nek omongan sampean kita kandak ke Semar piye kedadiane? Hmm? Ono tetembungan kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gede-gede. Nek Semar nesu, wah, sini pun doro hati omong ngono dole. Ha ha pak, wah, tak pedok ke. Sampean wani, pedokan rupa pak, wani. Hah? Wani ora? Hei, halo. Mane ora? Nek nganti sampeyan iso ngalahke bapak, aku megur karo sampeyan selawe taun. Nen. Selawe taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampeyan nek pancen wani mangendika, Bagong, ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih sakniki, ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula sing nggawa mantol. Ora nggawa pustaka jamus kelima sada, ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Nggih. Tanggung bengok-bengok ngelah ya. Wonten ipun namung akiyu. Lho. Ngemban goblok. Goblok goblok goblok. Aku akiyu. Hah, muni awe. Ya ngono apa piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku tegas sampean mengiyakan
napa sing kula aturke. Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kali bapak sinuwun. Batur jagat pangestu ngoro. Waduh Yayi. Menika mangke malah ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Tan mulo menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Koko Prabu kedah semeleh ing batos sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak dak sembrono. Saking pisuwanan iki ora Bagong binujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadi tintrim negari ing Amarta. Nata ing Amarta Prabu Darmakusuma datan mubah, datan musik cumentungen nyumur pikawontenanipun negari ing Amarta. Nadyan Warden Werkudara mung greng-greng bingung bingleng kenganglangan ing batos. Dadah sakuling mangke ana kalaning jagat gaweaning para dewa. Pusaka kateluning tumbak krawalang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada oncat saking magedhongan pusaka nututi rampahing kelurah Bagong. Apa to sababe sira tumuli maju nggone rasowan Koko Prabu? Menapa Koko Prabu mboten ngawuningani lampan ingkang edap-edap itu nang elok-eloki bab ingkang endi? Pun Kakang ora wuninga, Yayi ora gil. Nyuwun pangapunten. Ku mbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sak pengeripun Bagong saking Datulya Negari Ngamarta anggenipun muja atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka tiga tumbak krawalang payung tunggul naga pustaka jamus yang jimat kelima sada mugi dadosna ing kawuningan sak pengeripun Bagong pusaka tetiga menika kala wau oncat saking pagedhongan pusaka monggo sareng kula tamataken jebul tindakipun pusaka tiga menika kados nututi dhateng lampahipun ponokawan Bagong Koko Prabu ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandhas dumugi ning batos anggenipun kepengin bangun kayangan wonten Garing Amarta jagat wasisaning Ubathara wayap turu jagat Werkudara yen to pancen kaya mengkono apa ing dadi ature Bagong mau pancen kepara nyata nanging teka kaya mengkono kahananing Koko Prabu Ndarawati yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa.
loro-lorone tumrapaku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mula yen ana kelak ana gegayuhane Semar. Mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayuhane Semar. Merga dadi kaya ngapa padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah, aku ya ngarani Kresna kuwi menungsa lumrah, kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedunungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka telu negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Siadi, kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sanda dawedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ing tumanduk ning Karang Kadempel. Mengko mundhak ana panyakra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang ngarsa kundur ngedaton sira Yayi Budharna kang padha sibo. Ya ngestoke dawuh. Aja lali dawana marang anak-anakmu. Nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi pono kawaning Pandhawa kuwatir ing atiku Yayi. Yen to nganti Wadyabala Ndarawati sapirangan ingkang nderekake Kaka Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Ya mengko aku tak dawuh karo Gathot Antarja lan Antasena. Ya ya Dimas, aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanata asuka ndur ngedaton jlok saking dampar kenyoro rapit gambaran Gading. Kadirangan sangganing para Bancedi manggung ketanggung Joko Palororo. Ingin sami ngampil upacaraning keprabon. Kawit jengal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lan Unkati non saking Mandrawa kaya katon ubayaning marga. Oh,
ngorore mangus wiyomyong ambre ngengeng kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo ngong long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya ong Romo Kyai ingkang putra pun Gatotkaca Cemadung Dawuh Romo Kyai ngemutra pun Antareja Cemadung Dawuh eneng apa Pak kok ngawesan ganing para anak-anak kabeh Gatot wonten timbalan Antareja wonten timbalan Antasena piye Pak dina iki kowe tak utus supaya goleki menyang endi dununge Bagong lho pono kawan Bagong sowan wonten Garing Amarta yo pancen mengkono diutus dening Semar Badranaya kene bakal bangun kayangan nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu dialiang-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu Ndorowati nganti kewetu pengandikane wakmu Ndorowati sing ora ngepenake pikire Bagong iki wekasan Bagong nesu kabeh sing diketikake dening wakmu Ndorowati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalan ning barep kakangku. Aja nganti Bagong dipulosoro karo wong Ndorowati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngembanget ngabekti karo bendarane ya kuwi wakmu Ndorowati. Ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe ning apa-apa sing tumanduk marang pun kawan Bagong. Menawi tulung mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Menawi tulung mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Rama Kyai dinten sak mangke kula bidal. Ngestu padha dawuh pengdaripun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena. Piye, Pak? Bagong ayomono. Nek perkara ngayomi karo Bagong sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndorowati, Bapak ora usah kuwatir. Ora usah kongkonan anakmu telu cacahe, ning cukup Antasena sing saguh mbiyantu karo Bagong. Wah, ngono ya. Terus Bapak saiki arep tindak menyang endi? Wakmu Ngamarta nganti lawan aku budal ning Karang Kadempel. Wis, Bapak budal ning Karang Kadempel. Kakang Garukaca budal ning Karang Kadempel, Kakang Antareja budal ning Karang Kadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik loro gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tepuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewuh karo aku. Mergo aku sklina srawung karo Bagong. Ndak pasrahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Garukaca Kakang Antareja budhane karo Kadempel mesake Kakene Semar. Wah, cap bagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openana. Tak openane ponakan Bagong aja kuwatir, Pak. Putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta Tong Wisanggeni maya Wisnu Pradenta ora pati nduga mono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndorowati. Monggo adat sabeni karo bapak iki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya Negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarakke ati. Semar di
kira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kemar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun sinu. Kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunake ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapakku anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dintuti namo telung dina. Iya, ya wis ana ora tak kapokke kowe arep tuman wae ka Sinuhun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabener karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tunggal Naga pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuhun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tanggep bapak ora wani karo Prabu Kresna. Setiake tinunun kadhanira ireng temandang setyane iku garwanira garwanira ing Hong Bagong mboten maling niki Ndara Setyaki yo enten apa Gus kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong. Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kowe ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenak dhewe. Nggih, kersane. Kowe takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuhun Darawati? Mboten. Mboten saestu. Minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dume panjenengan iki Nalendra terus suwi-wiyah karo wong isor, suwi-wiyah karo kawula, suwi-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika. Ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lan nuwun sewu, terus ora kajen mergo kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati. Ning wani karo pambegane sing ora bener. Pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuhun Darawati kuwi nuwun sewu, Ratu Wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap. Kowe gawe mangkel, Setyaki kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekake karo Sinuhun Darawati. Aku adine lanang, aku Sinopati Darawati. Sopo sing nama asmaning Sinuhun Prabu Darawati? Bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok kleru-kleru. Aku wis tau omong karo apa. Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora? Aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuhun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ora bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok kon njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki? Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuhun Darawati? Ora. Terus iki wani karo Setyaki? Ora wani. Ya aja kae bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo aku kowe bingung kok.
aku ora wani karo sampeyan nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen kebian Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nek ngene sapa? Sinuwun Ndarapati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem, kowe tak ajar. Loh. Are ngajar Bagong? Yo dasar pranyata. Kowe lha. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndarapati, wajib kowe tak ajar. Lah nek kowe are ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake setiake aku tak melayu wae. Banter banget kok meso. Meso kerantapan kaya ngono. Meso dioya harus nyaki diajar sapol-pol. Sirahku nganti banyak-banyak ya. Walah mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lungae tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mesti dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung merutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumangsaku anggere bolong kok mesti klebon. Wes. Iki aku nek ora mlayu ngrekoso iki. Setyaki nek wis ngamuk, awur-awuran. Ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godho wesi kuning. Pro modal aku. Tak omongke bapakku mbok dadi ning kanan negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng e? Peteng jenggulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gong. Nen. Lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Secaki ajeng mlayu sampean metuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Lah pancen sing dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku Plima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing apa? Nangis wae arep mati kok. Gong. Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksudnya? Aku tekan kene iki ora digongkon Sinuwun Ndarapati. Terus gongkon bapak. Padha wae. Antase no Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak.
malah ora ming aku Kakang Garwaja Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali ru bapak. Heeh. Lho kok hoho. Nggih, nggih, nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajake lagi ketukulan watak Angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau Pusaka Ngamarta ya uncap, Gong. Lho. Ini mau ora sembrono lho, wak tapi jangkemu kowe karo Bendara kok wis ya, lali aku. Nek ngendika ora sembrono. Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae di Pulau Solo wong Ndarawati luwe-luwe makmu cilik Setyaki Antasena Bagong Ayomana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo, nang kena ngguyu lho, ayo. Ngguyu ngapusi, wek. Ayo, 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 ayo. Aku ki ora ngguyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora ngguyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki kowe tak ewangi, kowe rasa wedi karo Mak Cilik Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem rasa wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Iki jane namane omongane ora kena digugu maling sampean. Lho, kok piye to? Wong aku ki ditutup pisan kowe moncrot sirahe kok kon maju meneh. Ha tenan modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Kita peres metu banyune. Wih. Sepet, sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek dioleske kok malah mati iki. Lambemu, lambemu yo. Lho mau nekke lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso, carane aku tak manjing ning awakmu. Maju ning kene? Yo. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ngendi? Oh, ah, dene. Napa metu iki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Moh piye to? Asik lho. Moh. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nen? Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh, nggih. Sane iki? Yo. Wis yo. Kowe ngene tak jingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjeni awakmu. Lah iso aku manjeni awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Lah jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis gawe iso. Papang sinengkang. Walik sandang walikat. Godhek kok simbar jojo. Gong gong. Uwes. Uwes. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Dian. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wis dan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya, sedeng. Enak tenan. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa? Tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Ongko.
Maksud iku iki pengen dadi wong apa iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Lo coba nggih? Yo. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspale. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, pokoke yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso engko kok nyalahno aku. Oh nggih. Mun atengson. Wes bumi. Nggih. Iso ta? Saget e. Peteng banget. Lah iya. Njero bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Putelo. Dede tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran. Lebaran oleh dulur saiki ora mah, ora nyolongi. Aku mah. Ya wis ora. Nek ning njero bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok ngguyu-ngguyu. Oh mayit to, asem. Kira nek cengengesan bol meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Ogah tenan lho iki lho. Wah. Iso rata do mujur ngulon kabeh. Lagi ono sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, oh arep omong-omongan ro jejere. Jedol ah. Wah. Wah. Kelegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha, Setyaki. Aja ngleleng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Ceblokke nang lemah dadi apa kowe parah. Ini malang kerik ning arep Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah sajak kowe wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ora kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Tuh tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, Temon. Mati dening aku. Panggal tak ayunan. Opo? Apa wae nek tantang-tantangan ya piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggal tak ayuni. Wah, wow, tak kira nek tak ayunan. Boso orang ngerti. Iki mergaring patimu. Tanda dari sekarang sinom bari jodoh. Sekarang jinggo. Aku kena tantangan rata wisa. Tangguh gatel siram. Apa? Tangguh gatel siram. Tangguh gatel. Bu gatel tak kira nek gatel. Wong edan pecah. Ayo ngecak apa tak turuti. Thank you.
Satrio diceblok ke jeruk banget. Piye, ha? Kalah to karo aku kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploe mundur iki mau ketemu karo sapa ku ya, sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Meringi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise antuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat tukur nang kowe. Kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ah, sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong, Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Ngomong ya weh, seharmane Bagong aku jaluk ngapuro. Bagong aku jaluk ngapuro, aku sekapok tenan. Bagong aku jaluk ngapuro. Ora bakal tak wanei bang ngapuro. Weh, senotai gundulku nganti moncrot yang ini. Ora bakal tanei ngapuro weh. Aceh bloknya ngentak. Nganti ntek siramu blesek na lemah. Kuku kerkane kate. Wah, wow. Nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Sumene iki nek metu ki muni, wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya ngleleng saya suwi saya ngleleng saya sombong wegah aku. Neng jero panas. Weh, jero kita AC. Dengur memlocot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tiagi anggere antosena ingkang nglap ngrejangi dateng Bagong. Heeh. Mundra. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ini lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep tak teruske nyekel Bagong. Menawi kulo terusaken, mung suwe dudu sapa-sapa? Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudiar we. Padake. Iki gentone. Kon jotos-jotosan mumpung ayo muni yo. Wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula nampung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo Ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabari karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati iki tok pitung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindake, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ha, wis kana kundur. Menawi kula dipundukani Sinuwun Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing mbaku sampean kundur, ora sampe melu-melu. Pun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundenmu Sinuwun Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak
kena dosane perkara iki ndak suwun majelis dagi kundur wae ning garwa ruji ngaten kikir iki jalu pamit kula wangsul dene mati. Pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampung iki sak kae masalah. Wis saiki kowe baliyo. Kula bali dunak-unake bapak. Sebab e kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggal naga, tombak para welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar, Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani, arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula jotok sepeleke. Kuwi ngucap sak winamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso lempoh selawase. Wah. Mbok ampun ngoten, Dan. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omongke diatur ora sak pinahe dhewe. Nggih nyuwun ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakale komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gong. Katewi Sroyo Indriak Sosoro Maruto Pawono Bono Margono Samirono Lanwarayang. Oh, Ibu Bedari Wonten Jawo, Ibu Bedari Wonten Jawo. Wadi apa lo dandang mangore? Iya, Wonten Jawo. Iki ana kalodhangan kono bakal entuk pangan, Ngir. Waduh, lajeng wonten pundi pangan ing sampun dipun semuadiaken dhateng sanggane para berkasaan. Ndak jaluk kabeh wadyabala dandang mangore lumarapana ing Karang Kedempel. Susupana jiwaning kawula Karang Kedempel aja nganti padha nayugyani Semar nggone mbangun kayangan. Padha bentik-bentikna kanane dimen ora tentrem. Nggih, ngestakaken dawuh. Menapa sedaya para berkasaan jim setan dipun parengaken bidal? Aja ning teng cicir kabeh kudu mangkat nun ngestakaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadyabala benjang menapa? Ora ketang sambung apa rencana ing mangkat ta dina iki? Ulun bakal memanuki laku wis kadohan ya nggih. Oh nggih ngestakaken ae sumdal kanca budal budal budal. Ha ha ha!
Kang Noyontoko. Yo Semar, aku semua nukun dirake bareng kakangku hingga ngelikati amung kepingin jumurung marang lekasing Semar Abudronoyo. Yo Kakang Semar, semua nukaku go mengkono jumbo klan ngendikaning Koko Prabu Darma Kusumo. Matur nuwun, matur nuwun. Yo mung sing gedhe pangapuramu Kakang, dene Punta Dewa ora iso ngaturake pusaka katelune ingkang sira suwun. Ya kuwi tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Wah, ampun kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kali Bagong lan pun diaturke kali kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kadempel. Panjenengan mboten sakuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada menika dumados saking Nalindra Nalindra ingkang duwe nguni Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mila mboten omomoka nek pusaka niku panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Niat sing kula aturke niku miturut petanganipun pusaka tetiga menika lair kandhasing batos. Mula mboten duwe ceceking raos sarta gadah niat sanesipun kejawi amung kepingin mbangun kayangan jumbo kan mlebeng sampun kula aturaken ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sak mangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kadempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak pacobane ya enggal bakal nekani ndara. Semareka den prayetna samurires eka bali titiyani gandayani Trisanya Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti banjur miturut Kakang Semar kepiye mang ngaso sawetara wonten Karang Kadempel. Mengkenak pun padang lajeng miwiti mbangun kayangan ing sing wigati sampean ampun kundur latri lenggah prayogi luwen wonten Karang Kadempel ndara. Tentang wining samudra ing langit yetno semore reseko bali
Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi lancur-lancur Pandhawa. Iya, Kek. Aku sing tekan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Iya, Yai Semar wilujeng. Ndara Antarja wilujeng. Iya, wo Semar slamet tek aku. Enten apa? Nututi tindaking pundhen Pandhawa ingkang sowan ning Karang Kadempel. Jari niati kakene Semar bakal bangun kayangan ana negara ing Amarta, Kek. Para putra Pandhawa jumurung kersaning kakekne Semar. Mula aku sak kadang iki samapta ing gati sawijining diri njaga marang Karang Kadempel. Aja ngantun ing bakal ngagru-agru kegayuhaning kakekne Badranaya, Kek. Guncang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrum nala gareng Petruk Bagong. Ndaramu iki ladenana ya toleh, aku tak nemoni ndaramu Pandhawa. Mengko ndak dikira aku nglirwake marang kewajiban. Oh nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika. Sing ati-ati nggonmu ngladeni ndaramu aja nganti gawe kogel kagelan penggalian ndak ora prayoga. Oh siap, oh siap, oh siap. Wis Bapak mboten sak kuwatir mang nemoni pepundhen Pandhawa niki ndara-ndara kula nom-noman Pandhawa kula temonane Pak. Ya sing ati-ati nala gareng Petruk lan kowe Pak. Penak reng ben ya dadak diseseki padake ora kesel apa nabuh. Wah janan nyawang ndara-ndara Pandhawa iki senanu putra Pandhawa iki nyenengke ya geng apik-apik apik-apik wae kok sandangane ya apik. Aku iki nek disandangane apik mesti apik ya Truk tetep elek. Mbok muni bagus Truk emoh kok nyatane kowe elek kuwi sandange nganggo apa-apa ya elek soalnya raimu kowe sing ora elek. Raimu sing ra wangun iki. Tak operasi plastik po? Jika pak ke? Dicuri ember. Curi ember ora. Sing merayu nong atas lu dara. Ngendikane bapak mau. Ngendikane pun bapak kalian pepundhen Pandhawa. Nek kanugrahane cepak pacobane nggal bakal tumomo mulo. Wong entuk kanugrahan iku biasane nek iso nyipatake lawan pacoban sarta nglakoni pacoban. Monggo pacoban niku luwih abot tinimbang kanugrahan. Saya abot pacobane, saya gede kanugrahane. Bener, kandamu rek. Mula waktu dina iki rasaku kok ora kepenak. Kanan Karang Kadempel kok rasane kaya panas, kaya ngene iki janjane ning nggawa apa. Wah, kula dhewe ya ora ngerti. Ngkenapa ya, Truk? Ambu ora ngerti, ngopo ya, Gong? Aku dhewe ya ora adoh. Mbok menawa ndara antarane luwih pono babakan perkara iki. Mbok menawa kaya padha dititip priksa. Aja nganti ana dom sumurupe banyu rek. Guncang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung kocap kacarito. Lampahing balaning Pandya Bathari Durga. Sangganing para raseksa jim setan priprayangan nirilu Banaspati. Samya ngangslupi sangganing para kawula sak Karang Kadempel. Mila katingal geger Karang Kadempel. Datan kantun wonten satunggiling yaksa dandang mangore ingkang mapan angganing Sang Antarja. Mira sigra ngalak Sang Gatotkaca kagyat Risangonta Senawau. Apa sing tak kuwatirake kababar dadi kasunyatan. Lho, lah pripun? Kakang Antarja ora ngopo-ngopo kok dadi greng kaya buta.
malah kakang garu kocok dilarak kaya ngono kae wae nek ora tak rampungi ndak malah salah kedadeane ngaten-ngaten dorong.